Aduh, gak usah. Iki mang perjalanan ke Pekalongan kok mulanya lagi teko. Aduh dhewe lho aku iki mau. Aduh, Ndara. Ih, sakakene. Numpak bis kok kudanan, bisa niku bocor ta pripun? Iki nek ngomong bis kebocoran aku malah eling nalika bidenik dhewe iki ya. Nggih niki wae kula lan Abdi damelan suka Ndara. Jenengan keturu. Mboten napa-napa Ndara, kula seneng nek ngenteni ya. Iya ngrungokke suaramu alah. Pripun? Mosok sak lagu bojo biduan kok liyer-liyer gumun aku gumun. Iya. Kulon nggih. Bagus Dara. Anjir. Nggih. Nah, tanggung jawab nggih Dara nggih. Kados Tin Mas Wiratmaya. Iya, kok bisa kapan ya? Isin Dara, kula tutupi nggih. Isin. Isin orai. Yo emane kula tutupi mengke pas suryane jenenge Kang Wayu ngeten mboten ketingal lho Ndara nek kula tutupi. Apa? Jenengan sing ngrasani mboten kula. Nggih, malah bawah keleresan. Nggih. Nggih. Ayo, Dek. Seliramu kepengen banget deh. Diajeng sering ini. Lamun seliramu duweni gayuan ing disini. Kalengku dene kaku malah kaporo jebles kaya dene pun kakak. Bisa wae ya. Kuwi pawahanmu. Mergo wis dulurku. Diajeng Sri Uning. Ning kene aku bakal meneh ngerti kelawan sliramu. Sopo to sejatine Sri Uning? Nalika Praja Majapahit isih kencar-kencar pindho gayuh Kencana Regi. Dipun asta Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Babak anglayoni biasa. Ana balelane adipati saka Kadipaten Blambangan kang aran Wirgasmana. Perang campuh dumadi. Unggawa Praja Sentama nayaka nayakane praja. Ana ing Praja Majapahit padha kapracondha salang tunggang kasuran ing yuda. Satemah Sang Juwita Ratu Kencana Wungu ngutus salah sawijining saka dek-adeke ana ing Praja Majapahit ya kuwi Eyang Ranggalawe. Eyang Ranggalawe satu maju ana ing palagan peperangan kadherekake abdi kinarsa. Abdi ana ing Kadipaten Tuban kang aran Wangsawati. Ora ngerti sangkan parane bilang sak temah. Wangsawati kena sanjatane musuh. Wangsawati sadurunge tumekaning pati ditepno lawan Eyang Ranggalawe. Mergo apa? Mergo anak Wangsawati lagi wae ndarbeni sepuh.
Dipunang dayu kadhipta ana ing jagating Sramungan. Ing bisike bisa nempel kamukten ana ing Kabupaten Tuban. Malah kapara dina iki wis ngancik remaja putri kang aran Sri Muning. Suka Mas Wiraku. Lah kok naminipun menika jentos kalian? Pancen sliramu diajeng Sri. Ya, Mbak. Sing kudu pangapuramu. Lamun akmene ngerti kelawan sliramu. Sapa to sejatine pergopo diajeng Sri. Ora mung sliramu. Kekarepanku ing bisuke mengku salah sawijining wanita. Ora mung sliramu diajeng. Sliramu aja cilik ing ati. Lakno sliramu wis bisa ngrasakake. Sliramu urip ana ing Kabupaten Tuban. Kowe kasih ora sliramu wis lahir tadi sing dadi diajeng cinta. Gede rasa tresnaku kang tumandung lawan sliramu.
lamun Wiratmaya ing busuke ora bisa sandingan kelawan sriwine. Luwih becik tumekaning pati. Kakroyok perjurit sewu kacarugan. Mulai kangsuan kamu. Sang Mas Wiratmaya mulai kangsuan. Diajeng sendiri. Terus putih kan. Yono sebelum tuwa teko ana ing taman sana. Yai Sadu, tunduk Kang Mas Wiratmaya. Dadekno kaget atinipun Kakang. Seliramu mapan ana ing taman sari. Malah Kakara ora sedowo luwih dhisik. Monggo dipun ambali malih anggenipun. Kok ora sedowo luwih dhisik Yai Sadu. Kang Mas. Tuhunipun nalika kula badhe lumebet wonten ing taman sari. Kula sampun sepuh. Boten namung sepisan kalih kapara sampun kaping 3 nalika kula sepuh malih. Kang Mas Wiratmaya lan ugi Diajeng Sriwini menika mboten sigede pangapuran lamun pun Kakang ora kapring sliramu sedaya luwih. Kok meneh pancen wonten kawigatosan anggenipun mirunggan Kang Mas Wiratmaya lan Diajeng Sriwini sak temen boten mireng nalika kula lumebet wonten ing taman sari. Yen kaya ngono Yai Sadu. Seliramu mangerteni kedadian ana ing taman sari. Kula ngertos. Kedadosan wonten ing taman sari. Yai Sadu. Seliramu aja salah ing panampa. Kas menapa Kang Mas? Tekane pun Kakang. Lagi wae nggono mentah lawan Guruno Diajeng Sriwini. Anggone joget lawan tembang. Saya malih Yai Sadu. Saben-saben ana tamu Patmanca negara. Sapa to sing nyuda? Ora liya mung Diajeng Sriwini. Lamun Diajeng Sriwini wis pono anggone joget lawan tembang. Tak kira ora bakal ngsemake asmane Kanjeng Rama. Sampun pas lan menawi Kang Mas Wiratmaya menika paring wewarah dateng sae Yayi Suting ngenani joget lawuh gending gedhe lan sanesipun Yayi Suting. Kuwi paring dawuh Kang Mas Sadu. Sakwise sliramu diwenehi wewarah lawan Kadang sepuh Kang Mas Wiratmaya ngenani babakan gedhe-gedhe lan joget lawuh. Apa sekiranya wis prigelan rampung. Tiga menika kok dereng Kang. Terus tersuapin jan kok paring ngono iki mboten. Mengko yen ana kalodhangan pun Kakang ora bakal kabutan. Ora mligi ngenengake joget lawuh lan gedhe-gedhe. Bab tepo sliramu mengko bakal tak weni arah jalanan. Sliramu putrane Rama Hadipati kang ijil waliko ana tetembungan tembung sak climah tumindak sak cak kudu bisa dadi tutunanipun Ramang Putri kang mapan ana ing taman sari supaya ora gawe liseme asmane wong iki sinau sing temen wong temen ing sine bakal tinemu Yai Sadu kok nanti wis usul kelawan pun Kakang mapan ana ing taman sari. Iki nglangke apa pancen ana piganti Yai Sadu? Mas ngantos kula ngerti panjenengan wonten taman sari. Tuhunipun wonten bab ingkang badhe kula aturaken bersangkut Mas Wirat. Lamun ana perkara Yai Sadu, lho wae kelawan pun Kakang. Tuhunipun kula kawutus kalian Kanjeng. Kabure kepanggih kalian Kang Mas Wiratmaya. Wedal menika ugi Kang Mas Wiratmaya
kabeh disuwan wonten ing ngersane Kanjeng Rama. Mbok menawi wonten bab ingkang mangkenipun badhe pun dawuhaken Kanjeng Rama tingkat Mas Wirah. Ya sadulur. Aturmu bisa tak tampa kula kanthi kuwi. Sawetara sliramu disilang. Sowan ana ngersane Kanjeng Rama mengko pun kakang bakal tutul dalam gratis. Ya cek sini. Ika Gus, Ika Mas. Sliramu cukup kaltrem ana ing taman sae. Mboten dipun